Nadyan wujud temong peksi niki TB-ne unang-unang Pak. Teko unang-unang slendro apa pelok? Pelok riyen terus bolak-balik niki. Luar biasa Nduk Umi Hafifah. Senengamu nabuh apa? Seneng nabuh apa ditabuh kowe? Ditabuh. Malah aku ditabuh. Wes iki wis lali iki. Sing iki. Sing sapa iki ndutenge? Iki Mas Gareng ana pamundhut lumantar WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang Ki Cahya Kuntadi nderek wungon. Kula Giana wingking saking Kabupaten Sukoharjo badhe nyuwun lagu Podang Kuning kagem sederek-sederek sedanten mugi Pak Dalang sak rombongan pinaringan kesehatan ugi lancar sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Nggih matur nuwun Pak Sugiono. Mumpung ana ratune Podang Kuning diaturake. Ya, ngono kuwi. Ya, Nduk. Ah, iki genduk Umi Hafifah iki. Ah, kan. Aturna jumenengan Nduk Cahayu. Saiki semester pira to Aku malah ora apal malah lali saiki. Kula sampun semester gangsal, Pak. Wis 5 ya? Nggih. Lah semester 5 ki materi tabuhan wis teko apa? Niki TB-ne unang-unang, Pak. TB ki apa? Andik ya? TB sanes, TB niku tabuh bersama. Oh, tabuh bersama. Tegese nabuh bareng-bareng ngono ya. Wis teko unang-unang. Slendro apa pelok? Pelok riyen terus bolak-balik niki. Bolak-balik tegese piye? Nggih slendro terus pelok. Pas gong balik pelok ngono kuwi ngono. Oh iya iya. Lek sing tabuh sendiri jenenge apa? TS. TS wis teko apa? Padha. Sakniki semester 5 mboten enten TS, Pak. Ora nek TS. Mboten. Terus enake apa? Nggih namung TB. Oh iya. TB terus mungkin enten napa karawitan pakliran, karawitan tari ngoten iki. Oh iya, ngene kendangane ya kendhangan wayang ngono kae. Nggih. Tak ngetulu entuk kedhe. Tok tok de tok entak entuk kedulu entuk kedhe ta. De entuk ndang ngono kuwi. Nggih. Oh iya, apik iki bergah. Ya ngangge wilet barang kabare. Nggih. Ah, elok wah jan luar biasa Nduk Umi Hafifah. Senengamu nabuh apa? Seneng nabuh apa ditabuh kowe? Ditabuh. Malah aku ditabuh. Spesialmu apa? Senengamu apa? Nabuh apa? Mboten gadah petingan kok, Pak. Mboten gadah petingan. Jare kondange bapakmu ngeri ta. Mboten. Ah iya. Gender? Mboten. Ayo. Ngendang mending ngendang. Mboten. Vokal ya Nduk ya. Nggih. Oh pancen jenenge mahasiswa duwe spesial dhewe-dhewe. Aku mbiyen ya duwe spesialis Nduk aku. Napa, Pak? Lah aku spesialis ku lek bolos kuwi spesial aku mbiyen. Sami berarti kula nggih. Aku gumun kuliahe bolos kok iso lulus. Gumun aku ya. Nggih, Pak. Heeh. Sing mulang TB Pak sapa? Kula Pak Yoto. Oh, Pak Yoto. Nggih. Ora kereng to rene sing tereng. Mboten, sami sayang sedaya kalih kula. Oh, dadi lek petok awakmu bar salaman terus nyanyangi sampean. Nggih. Lah, cocok. Ya ngono kuwi manunggale antarane dosen karo murid iki ngono kuwi. Nggih. Kudu yo sampean sing Ratu Podang Kuning aja bosen ya Nduk, tetep semangat ngono. Nggih. Iki pamundhut saking Pak Giyono diaturake coba kaya apa? Bawa niki, Pak. Hah? Bawa. Oh iya dikompleti. Nggih. Ngono kuwi. Heeh. Ya Nduk. Nadyan wujud temong peksi Ndarek yuk.
Engko coba Cak Bagus iki sing sepisanan sing adate langgam sampean kendangi Jawa Timuran. Ketoke kepiye lek kepenak ngono iso dicake. Heeh. Sing kedua tetep dangdut. Heeh, ngono iso kaya luwes kok Jawa Timuran ki. Pak, benjing nek enten musike Podang Kuning di anu Pak, di napa? Di jazzne Pak. Jazz. Nggih. Jazz apa supir sing cepet kae. Bar kumbiyen jenenge jazz ngono kuwi. Nyopir tekan ngendi-ngendi lho, tekan Semarang, tekan Kendal. Kok iso setire cepat ngono. Seprit polisi prit. Dari mana ini? Dari Wayangan. Oh iya iya jazz. Saiki penak doan kanca-kanca ki mbiyen jazz e musuhe. Ayo. Ayo. Halo manis nangsa golek isi podang jenar ya yo ibu bunga nyanding bisa dadi tombo Podang Kuning Umi Hafifah coba kayak apa yuk ayo Cak dicoba Cak yuk ning omah wis ora kerasan uyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miderangganmu goleki ora kerasa esuk awan nganti wengi eman yen yang tak
bocah yaene kok orang bubuk ya anake sapa iki? Mas Tomeng, kowe. Anake Bundari. Anake Bundari. Oh, sampean sing mbiyen pas Pak Cahyo mayang ning kene ya joget kae ya, Nduk ya. Anu jele ya, Nduk. Jele ya. Oh iya, kelas pinten sakniki? Kelas 2. S 2. 2 SD. Oh iya. S anyep. Alah, kok dereng tilem niki wau kok dereng tilem. Ket sore kok mboten limbuhan mau munggah terus joget kok gara-gara. Kenapa? Anu, aku lagi pipis. Oh. Lagi pipis. Kuwi lho Mbak Winong pipis ana ya. Lagi pipis sih sak dawane limbuhan mau pipis terus kuwi. Ora mandeg-mandeg nggih. Bu Bundari ya ibu nggih. Bu Sunwa Mbak Bundari. Pak asmane sinten? Pak Kadi. Pak Kadi. Pak Kadi Bendol dalang no berarti. Nggih Pak Kadi. Daleme nggih kerajaan mriki Bulakrejo. Nggih. Oh, ya wes. Sampeyan pengen ngopo saiki? Pengen ngopo? Pengen joget, pengen nembang, apa duit milih ndi? Duit. Aja manut karo iki. Ya engko diparingi dhuwit karo Pak Dalang ning joget sik pisan kas pengen jogeti lagu apa? Ayo. Monggo minang iso. Lali janjine. Lali janjine? Janji karo siapa? Ayo. Sing nembang sapa mang pilih niku? Mbak Umimpun. Ayo, sing ndi? Ditung. Heeh. Lho iki wis. Wis iki wis lali iki. Sing ndi iki? Sing sapa iki ndudengi? Mbak Birgita. Nggih, diatur sik. Monggo Mbak Birgita kula atur nembang, ngono. Monggo Mbak Birgita nembang. Nah. Walah, nggih. Sampeyan mesti seneng coklat, seneng es barang nggih. Nggih. Ketok untune entek sampeyan ora. Ya kudu anu le, kudu ngerti ya ngeman-eman anu ora sah terus ngene terus mboten sah. Ora apa-apa, cah cilik biasa ngono kuwi. Ya, monggo Mbak Birgita, ayo. Monggo Mbak Birgita. Nggih. Sauri ben seneng lho, ayo. Sinten Pak mau namine? Aku ya lali. Sinten le asmane? Namanya siapa? Jasil. Hah? Jasil. Caksi. Jasil. Hah? Jasil. Jasi. Jasil. Oh, Jasi apa Jasil? Jasil. Jasil. Oh, Jasil. Jasil nggih. Oh iya, Jasil. Nama panjangnya siapa? Jasil. Oh, Pak mantuk. Iku lagi ambak Pak, mboten dirincangi Mbak Titik napa winang mboten. Oh, musuh mosok kalah musuh siji ya. Ayo ngono. Iya kan. Dikancani lho, Pak. Lah milih siapa? Winang apa Mbak Tutik? Ayo. Sembarang, Pak. Coba nang, wis selmetmu ta ndang kono. Jemen. Lho, gara-gara kopimu lho. Ayo, nggih. Iya, nggih cah loro lek petuk ramene ra umum ora. Mboten lho, Pak, niku mboten. Sampai nang tengah ya, Dik Jasil. Takonono sik Bir, lek takon wong wedok ketoke ndredeg ora. Ayo. Bu nyuwun mikir satu, Bu. Nah. Kuwi. Dik Jasil nek sekolah sangune pinten? 10.000. 10.000, Pak. Oh, tunai no. Lek 10.000 siap aku. Gak kuatir. Sangune pira Sil? 10.000. 10.000. Aman berarti, Pak. Aman. Engko tak kei 100 susu 90. Takonono no. Dek Jasil, kamu cita-citanya jadi apa? Tadi Pak Dalang. Tadi Pak Dalang lho, Pak. Dalang. Sebabnya apa kok pengen dadi dalang, Sil? Kenapa kok pengen jadi dalang? Apa? Oke. Wah, iki berat iki urung-urung wis ning materi, aja ngono. Ingin melestarikan budaya bangsa, ngono sih ya. Golek jeneng sik, lek entuk jeneng jenenge mara dhewe ya. Nggih, luar biasa. Iso suluk? Lah pengen dadi dalang iso suluk ora? Suluk. Ora. Pancen sing ngene pondasine arep dadi dalang sing penting joget sik oleh. So ketoke eramu no dadi dalang kok pondokan iki wis joget dhisik nganti tekan kene. Terus dikei payungke karo hidup dalang. Ya.
Apa mau? Lagunya apa, Rek? Lali janji nih. Lali janji. Lali janjine ya. Coba kayak apa jajas? Sampeyan iso nembang toh? Iso nembang. Sakit Nembang lali janjine. Oh. Ora. soalnya joget. Iki spesialisnya joget, iki film joget ya wah top tenan. Pak temu di Pak Ayu ta mboke, Ibuke? Niku ibuke, Pak. Oh, Pak kae sing ndi? lho ki bapake nang kene, mboke nang kene apa Pak Bumu rakur kok iso dhewe-dhewe. Ah nggih. Nggih. Pundi Pak pundi kamu di? Anak Yos. Oh, alah nggih. Siap. Ngapunten Pak, ngapunten. Nggih. Pak Kadi. Ayo nggih. Yo, langsung wae diaturake ya lali janjine. Nah, oleh Mbak Winong dan Mbak Birgita dene ingkang ngesul. Nggih. Janji ayo. Cetos. Lidere iki lho, manuk karo iki lho lidere. Ganti pola le. Joget jaranan. Bisa joget jaranan? Bisa, Pak. Jaran ya, Pak. Bisa. Aduh, suale melorot bareng iki lho. Sualu gegede to. So suale dile mangke alteko karo weteng le. Ben ora mlotro malah jil-jil kaya. Nggih. Yo, ayo. Janjane kowe ning
bonjone katokne. Ya nang. Jan-jane kowe nek gagapku sakyan makasih. Utangku dingin tak sarung. Oh wis ya, bukes to. Aja iki. Amit nehke tole jajil. Nggih sangu sekolah ya. Jil, nggih sangu sekolah nggih. Nggih. Nggih, pokoke esuk Senin nggih sekolah. Kuwi kudu langsung entek sedina ya. Iya. Kira-kira tukane apa? Hah? Nuwun. Sami-sami. Nggih, saged pinara utawi bubuk nggih. Nggih. Terima kasih luar biasa iki. Salim nggih enggak. Piye? Oh iya. Nggih, jo semangat le. Aku tak nyuwun pambiyantu dumateng kadang kula. Mbak Lia Sundari ingkang made in saking Sragen. Gong Sinom Parijata. Wah, ya cocok lek kowe. Ya, coba kaya apa sing nembang Mbak Lia Sundari sing nyenggaki kanca-kanca waranggana karo penggirong. Nah, merga kaya ngapa lan kepiye adate piyayi mirsani wayang sing betah nganti yahine ya para sepuh-sepuh kuwi. Merga nonton wayang janjane ngajar bab sabar kuwi Mas Gareng. Oh iya, kudu telaten ngenteni ya, Gang. Heeh, ngono kuwi. Mangga Mbak Sundari cakepanipun menapa kula nderek kemawon ingkang baken Sinom Parijata. Mangga. Tembang Sinom menika wabil khusus kula aturaken dumateng Bapak Dr. Andes Sunarjo sekalian Ibu Sri Partini lan keluarga sumrambahipun para sepuh para lenggah ingkang tasih kepareng wungon wonten ing dalem mriki. Mugi-mugi anggen jengandika sedaya prihatin wungon melekan wonten mriki pikantuk nugraha saking Hyang Agung saya menawi mirsani wayang ngantos tutuk lakon. Mugi-mugi bapak-bapak sedaya pinaringan tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun. Mboten. Amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak Lia. Boy
Mangtelaske Mbak Sundari. payu padha nindakno
Haji Anom Surata iki mau lelagon titipane anak putu ngemotake marang kabeh para warga supaya bebarengan ngreksa dimen lestari alam saisine sing endah kaya ngene iki. Heeh, Tru. Awake dhewe kudu bersyukur urip ning Nuswantara ning Jawa iki pancen ya apa-apa sarwa murah paribasane tenan. Neng ngendi wae ning nggen bumi ngendi wae tak ditanduri ya mesti tukul banyune ya turah-turah kaya ngono.